Mahabharata Wikrama Dharma. Anggantaraken pitutul luhur serat Mahabharata kawedhar kanthi lampahan Sang Dewabrata seri 8, ilustrator Dani Rahmawati lan Agil Wahyu Kusuma, narator Ki Ngabei, ngarah acara Ibu Tutik Retno, sugeng Hamid angetaken. Pospot lulut sekarati ngantareksa ande asing sun kalintang pan amung sirot kalintang pan amung sirot ande asing sun kalintang pan amung sirot. Oh, mekaten lho. Cariyosipun ingkang Rama mutung menika mekaten. Meh jebul tiyang menika najan sepuh nggih dadah gandrung menika. Nggih nyatanipun tiyang gandrung nika manusiawi. Nggih to, bocah ya iso jatuh cinta, wong tuwa ya jatuh cinta. Sing jatuh cinta iki wong wis omah-omah niku mboten sae. Ngrusak pager ayu jenenge. Petro. Nggih, kula wonten dawuh. Para Madewasana aturmu iku mau ingsun wis bisa ngawruhi sarana tetha awit saka iku. Ayo, derekno. Derekke jenenge ingsun bakal nglamar Dewi Sayodana Gandhi ing tepining Bengawan Yamuna. Nglamar kados pundi, Ndara? Menapa paduka menika sampun matur kaliyan Kang Rama? Durung, pantena durung. Nanging lakon iki bakal tak rampungi dhewe yen Kanjeng Rama ora bakal rampung lakon iki. Oh, ngaten. Ning mewon dukanipun kula mboten melu-melu engko aku sing nyandang dhewe Kakang Semar. Aja bae. Ayo, kula kawan mara gaji derekno tindak ingsun nitih kuda Kyai Bandang Angin cepakno abah-abahana Semar. Nggih. Ayo dole. Ya babae dole. Ya babae iki dikapakne to, Mo? Ah iki penting perlu kanggo bocah sastra. Ya babae kuda utawa jaran iki mau disandangi. Kuda jaran kuwi apa bedane? Ah ya bener Rama Semar kuwi. Iki perlu lho Mo iki. Wis sastra iki meh punah kok. Anane Turangga.
jaran kuwi yang dindar separan-paran. Oh iya kuwi ya logis kuwi. Jaran jumbane ora dikeki kendali rangah kae mesti mlayu tekan ndi. Lah nek turangga mau. Turangga ki nek metu direnggo-renggo disandangi. Gegere dikeki lapak sing dititi kuwi. Engko terus diwenehi andeman iki biasan ana dodok kae jenenge andeman. Ngono lah nek sing digigit besi kae tutuke utawa cangkeming jaran kuwi mau diwenehi kendali rangah. Ya oke, kuwi mau turangga nek metu direnggo-renggo. Lah nek kuda kuwi nek mlaku mbuh tole. Nek mlaku karo uda ngono to mo. Kok mbok ketakne lho lah. Apa ya nek katokan ya dudu jaran malah petruk kuwi. Nah iya. Nek ora mawi celana ya meneh nggih. Mesinipun lingsem. Monggo Ndara, monggo. Ing kono to wau. Sigara risang putra Ngastina Raden Dewabrata hanimbali abdi kusuma tali hangababahi kuda dipun nyandangi jaran saking tanah Margawati sak dedeg sak pengawe sinebut jaran Tedi ireng meles wujudipun sampun denagem-agemi lapak kuda ngagem andeman mungguing doco anggigit kendali rangah manjing saking sumengkaning manah Raden Dewabrata dene tindak ing lepen Yamuna Saksana nyeblak surining kuda jaran ndundil wulu njegrak buntut lantar suku mancak bengingeh kanang kuda mamprong lampahing kanang kuda bandang kelaku ning angin laju tindake risang bagus Raden Dewabrata arsa amanggi kidasa bala tiyang sepuhipun Dewi Sayodana Gandhi gantang carita sampun sami panggihan sampun sami sapet jagong gumuning manah sang dasa bala wonten lare muda tumawuna wonten lare bagus cakrak kebak subasita mertamu ing sasananipun utawi griyanipun kidasa bala pramila mekaten anggenipun manem bro. Monggo Raden. Kula aturi pinarak ingkang seketa. Nggih. Inggih Ki. Nggih namung mekaten kala wau wontenipun ing karang padusunan ing pinggiring lepen. Nggih namung sak wontenipun wonten daran ingkang sarwa eta. Saunjukan ingkang sarwa seger wonten wontenipun nggih namung toya pethak menika air putih menika monggo menika malah murukaken saras sing salira bahasanipun samenika najan menika toya pethak marai sehat nggih matur nuwun awit saking paseganipun Bapak langun rumiyin kula ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi konjuk Bapak inggih dening pangeran. Kula tampi gandeng kula menika tiyang alit namung wedananing juru tambang kula tampi dawaha sami-sami. Lajeng kok kula dereng nate wanuh panjenengan paduka menika sinten? Inggih. Ki. Kula menika putra nagari Ngastina, Pangeran Adipati Anom ing Ngastina
Jejuluk kula Raden Dewabrata, ih Raden Ganggadata, ih Raden Jahnawi. Mekaten. Menika menawi mboten klentu putranipun Prabu Sentanu. Ih leres. Leres nggih kula putranipun Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa. Nggih. Ambek bilih sampun wonten selapan kepengker ingkang Rama tindak mriki. Gatosipun menapa nggih? Ambek bilih panjenengan dalem nggih sampun priksa Kang Rama menika ngersakaken nglamar anak kula. Pun sayodana gandhi kersanipun badhe kawisuda minangka garwa. Ananging anak kula nggadahi bebana utawi pepanggil. Gitu? Nggadahi bebana utawi pepanggil purun. Winengku dening Prabu Sentanu nanging putranipun benjing kang lair saking guwa garbanipun Setyawati utawi sayodana gandhi menika kedah jumeneng nata ing nagari Ngastina. Nggih. Inggih bab menika ingkang badhe kula rembak Ki Dasabala sakonduripun saking tepining lepen Yamuna menika Kanjeng Rama lajeng nandhang ruga. Gerah ngoten nggih Raden. Nggih, gerah. Gerah awit urung anggenipun dhaup kaliyan Dewi Sayodana Gandhi. Kula mangertos Kanjeng Rama Prabu anggenipun boten nyagahi panyuwun paduka menika wis saking anggenipun ngeman kaliyan anakipun inggih menika kula pun Dewabrata. Samar menawi kula nggadahi buku walon sing tembe kula mboten jumeneng nata ing nagari Ngastina. Nanging benten kaliyan Kanjeng Rama Prabu Sentanu. Nuwun sewu. Kula nyagahi panyuwunipun Sayodana Gandhi ing tembe putra ingkang lair saking Dewi Sayodana Gandhi samangsa palakrama kaliyan Kanjeng Rama Prabu Sentanu tetep jumeneng nata ing nagari Ngastina. Nggih. Mugi-mugi menika saestu. Nanging menika ingkang ngendika rak panjenengan. Iya. Ingkang ngendika nika panjenengan ing tembe paduka menika tetep palakrama. Lah menawi putra paduka ing tembe kelah. Nggih. Putra paduka kelah kepengin jumeneng nata ing nagari Ngastina kados pundi? Oh, mekaten. Ki Dasabala. Prodhanira risang Dewabrata mangu ing penggalih Denira rasa mikrama temah kawijiling kang sabda risang bagus. Duh, Ki Dasabala lan Dewi Sayodana Gandhi sarta jagat saisine padha aneksenana amarga samar-samar penggalih Ibu Dewi Sayodana Gandhi lan Ki Dasabala. Ingsun bakal prasapa lan pratiknya lamun Raden Dewabrata nglakoni brahmacari adat saminipun boten palakrama sineksen jagat saisinipun. Kepireng swanten megeluk ambata rubuh kados-kados anekseni pangandikanipun Raden Dewabrata ingkang brahmacarya wadat boten dhaup slaminipun. Kapireng swanten ludhuk pangambal-ambalan karup waran tilar kathit sesambran awit saking pangandikanipun Satya Agung Wangsa Bharata aninggih Raden Dewabrata. Nggih.
Risang moho yogi sawu sing semedi mungguing patrabaan dangu ani ngali wijiling sasangka saking anggraning wukir aglaring karnan tyasira alon wijiling sabda bocah bagus sira iku sapa bocah bagus kula nuwun inggih ibu dipun tepangaken kemawon kula pun Dewa Brata inggih pun Gangga Datta putranipun Kanjeng Rama Sentanu ibu sembah pangabekti kula konjuk sandhaping padha Ibu Dewi Sayodana Gandhi. Ya wong bagus. Tak tampa gawe bungaing pun Ibu ya Dewa Brata. Kok nganti kowe nibakke pengendikan mongko sak klimah ucapmu sineksen jagat sak isine. Apa wis lila tenan? Kowe ora dadi ratu ana negara Ngastina Dewa Brata. Ibu. Tumrap mula kamukten menika mboten sawetahipun. Kamukten menika sanes tujuaning gesang kula, Ibu. Dene tujuaning gesang kula menika mboten sanes kejawi sumungkem dumateng Rama Ibu. Nadyan kula sampun anggadhahi Ibu Bathari Gangga nanging paduka Ibu Dewi Durgandini menika pinarsakaken Kanjeng Rama Prabu Sentanu ateges paduka menika inggih ibu kula. Syukur-syukur yen to mangkono Dewa Brata. Yen to mangkono kula ayo tumulinggal kundur ing negara Ngastina mesakake kaya ngapa singkawaning tunggale Kang Rama kula. Inggih. Nuwun inggih monggo Ibu, kula dherekaken. Lon-lonan Raden Dewa Brata ndherekaken tindakipun Sang Ayu Dewi Sayodana Gandhi kadherekaken nitih kreta enten jarane 8 kreta enten jarane 8 kreta ora sadengah kreta nanging satu kreta pepethingan peparinging para dewa anenggih kreta Kyai Jati Sura ingkang dumadi saking tosan-tosan aji wesi balitung wesi pulosane lan sari-sarining wesi tinarik ing kuda catur Raden Dewa Brata lenggah minangka kusiring rata andharaken ingkang ibu sineblak rakuning kuda jumedhor swaraning pecut mamprung lampahing ingkang kuda tanwande dumugi negari Ngastina rahayu sanes kala gantanging carita pintering wong kang munggel kawi sami sanalika Dewi Durgandini kasuwunaken ingkang Rama Prabu Sentanu Dewa ingkang namung tansah andhetung kedadak wonten wanudya ingkang dados panuduning manah sulistya ing warna pawakanipun sedhet singset grana ngrungih lir winangun asta gandhewa pinenthang
sasat atari Supraba mangejawantah kaya ngimpi Prabu Sultanu Dewa. Dipun swani dening Dewi Durganti. Kuntap kutamaning katong Dibya karatar teng budaya anggo ngenaki tyasing dasih Narendra Mbeku Tama Dewabrata nuwun dawuh Rama. Tumurene sedina iki ana apa? Ana apa? Kowe tindak saka negara Ngastina ora pamit pun Rama nandhang raga. Kok kowe malah nderekke atmajaning Kidasa Bala. Iki rak sayujana gandhi to iki. Kula nuwun inggih sinuwun, kula pun sayujana gandhi ngaturaken pangabekti sinuwun. Ya. Iya Yai. Tak tampa gawe bengeng atiku lho. Sing nderekke sapa iku mau? Inggih ingkang putra Punak Mas Dewabrata menika sinuwun. Ora to Dewabrata. Iki ana apa to? Aku dadi bingung lho, ngrasake karepmu kuwi bingung. Kowe nggawa sayujana gandhi utawa Mbak Sayo iki. Apa iki mbok lamar dhewe bapakmu mbok kok ndadekne nganten ngono apa piye? Mboten Rama. Babar pisan mboten. Wong kula menika tasih remaja kok badhe dhaup menika rak nggih kados pundi ngoten. Kula menika tasih alit. Nah, ingkang patut krama menika malah Kanjeng Rama menika. Kosik to. Nggih. Sayojana gandhi iki wis tak lamar, ndek mben kuwi wis tak lamar. Ananging bapake utawa pamomonge Kidasa Bala iku mau keduren anggone njaluk mahar. Lah. Nyuwun pinten kok keduren? Ora M-an ngono, ngene lho nggih. Sidasa Bala iku mau entuk anake dilamar nanging sayojana gandhi iki mengko samangsa peputra. Atmajane kuwi kudu dadi ratu gentenipun Rama ing negara Ngastina. Lah kuwi jenenge rak ngilangke wewenangmu, ngilangke hakmu minangka ratu ing negara Ngastina to. Dewabrata. Ih, Rama. Kula sampun mangertos. Semanten sutresnanipun Kanjeng Rama nanging semanten ugi kula ugi asih tresna sungkem dumateng tiyang sepuh pramila katemben kemawon kula matur dumateng Kidasa Bala bilih Dewi Sayojana Gandhi menika kula lamar. Lah panyuwune mau terus piye? Kula sagahi Rama. Kula sagahi. Kula janji apratiknya. Janji mboten badhe ngucik anggenipun putranipun Ibu Sayojana Gandhi lan Kanjeng Rama menika bilih ing tembe jumeneng nata ing negari Ngastina. Kapara mekaten kemawon Dasa Bala ugi dereng trimah. Iya to nggih. Lah kuwi lak kowe. Besok nek anak putumu kalah iki protes karo turuning Sayojana Gandhi kepiye? Pramila kula lajeng ndhawahaken prasapa utawi pratiknya. Pratiknya piye nggih? Awit sungkem kula dumateng tiyang sepuh. Kula lilakaken slamenipun kula nindakaken brahmacarya
kula wagat mboten rabi slaminipun. Napa sentanu dewa Agyating manahira miyarta aturira mangkono wijiling sabda. Oh, anak gember anak. Dewa Brata semono sungkem karo wong tuwa. Sing mestine menawa wong tuwa ngrabekke anak iki kok malah kualik. Anak malah ngrabekke bapakmu, Nger, nggih. Nunggu cacah kene do ngono kuwi ngono mendah kaya ngapa senenge para bapak-bapak kuwi. Dewa Brata jal. Kok emane nggon carita wayang kaya ngono kanan. Yo, ngono. Yo. Engko timbang rame aku nggugu aturmu. Aku manut karo kowe ana tembungan kebo nusu budel. Sentanu manut karo kareping Dewa Brata. Gandeng ucapmu iku mau disineksenan jagat sak isine ora dadi ngopo. Nanging kowe tak sabda tak paringi aji kang sinebut Aji Tandhawarana. Aji Tandhawarana menika aji menapa Kandha? Dewa Brata utawa Ganggaya bisa milih patine dhewe. Para miyarsa lan para pamirsa, mekaten gancaring carita wayang. Ki ngabe nyuwun pamit, mugi panggihan ing minggu ngajeng. Nuwun.